Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu linandesan tulodo dalem Gusti ingkang sampun kersa sangsara seda sinalip lan wungu mulya semangat Paskah kangge nglabeti umat manungsa nebus sedaya dosa. Menika Paskah ingkang kula panjenengan gegulang sajroning mangsa Paskah ngantos sing sakmangkih katutup ing riyaya Pentakosta. Gusti Yesus ingkang sampun nglabeti umat manungsa kanthi ngetohaken gesangipun menika dados tandha bilih panjenenganipun menika pangon utama ingkang sampun ngrilakaken diri pribadinipun dados kurban kangge nglabuhi mendo-mendo dalem tanpa kasangsaran lan seda dalem ing pamentangan kula panjenengan boten saged tinebus dosa-dosa menapa kemawon ingkang sampun kula panjenengan lampahi. Gusti Yesus dados pangon utama sing ngetohaken samudayanipun supados mendo-mendo dalem tansah ing ayoman ing welas asih menika ingkang asung kawilujengan dumateng kula panjenengan sami. Awake dhewe kaya wedhus-wedhus sing diayomi dening pangone, dibelani dening pangone, ngasih pangone wani ngetohake uripe, wani mati aja ngasih diserang dening serigala-serigala liar. Injih menika dosa-dosane awake dhewe. Waosan Injil dinten menika paring pitedah kados pundi Gusti Yesus boten namung dados lawang utawi pintu ning ya dadi pangon utama sing estu ngayomi lan njagi mendo-mendanipun boten wonten setunggal kemawon sing katiwasan. Mila yen kula panjenengan limbang-limbang waosan Injil dinten menika kedahipun lan sampun sakmestinipun awake dhewe ngraos begja, ngraos rahayu bilih awake dhewe pitados ing Gusti Yesus, bilih awake dhewe pracaya, pasrah, sumarah, sumende wonten ing ngarsa dalem Gusti Yesus. Yen sedaya menika lajeng dados lambaran anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban mendo-mendo dalem, bangun komunitas mendo-mendo dalem sing begja rahayu, kedahipun nggih langkung gampil. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabika kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 10 ayat 11 ngantos dumugi 18. Nalika samono Gusti Yesus ngandika, "Aku iki pangon utama. Pangon utama mono ngetohake uripe kanggo nglabuhi wedhus-wedhuse.
nanging buruh sing dudu pangon lan dudu sing duwe iku samangsa weruh ana aswajak teka ninggal mlayu wedhuse nuli ditubruki ing aswajak lan diobrak-abrik dasar mung buruh mula ya ora merduli marang wedhus-wedhuse. Aku iki pangon utama, aku ngerti marang wedhus-wedhusku lan wedhus-wedhusku ngerti marang aku, kaya dene Yang Rama anggene mangertos marang aku lan aku mangerti marang Yang Rama. Uripku dak etohake kanggo nglabui wedhus-wedhusku. Aku isih duwe wedhus liya kang ora saka ing kandhang kene. Wedhus-wedhus iku ya kudu dak giring lan bakal padha niteni swaraku, lan ing kono bakal ana kandhang siji lan pangon siji. Iki sebabe Yang Rama tresna marang aku marga aku ngrucat uripku, lan ing mengkone bakal dak rasuk maneh. Ora ana wong sing ngrebut uripku, nanging mula dak rucat dhewe. Aku kuwasa ngrucat dhewe lan ngrasuk dhewe. Iki dawuh timbalan kang dak tampa saka Yang Rama. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken waosan Injil ing dinten Minggu kala wingi ingkang paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Gusti Yesus mralambangaken awake dhewe dadi wedhus-wedhus sing digiring dituntun dening pangon nuju ing karahayon papan sing sukete lemu-lemu lan bergizi, sarta dituntun liwat lawang sing bener, lawang sing pancen disengaja digawe kanggo liwating wedhus-wedhus supaya tetep slamet, aman, jinaga. Lan ing dinten menika Gusti Yesus kanthi cetha sanget ngaken diri dados pangon utama sing wani lan ikhlas ngetohake gesangipun kangge nglabui wedhus-wedhuse. Nah menika lak temtu luar biasa, ing atase mung wedhus dilabui kanthi ngetohake nyawa. Menika pangon sing luar biasa miterat kula. Rikala kula alit ngantos sakmenika Bapak Simbok ngingah menda. Ning anggenipun ngingah menda benten kalian ngingah segawon. Nek segawon menika dililang-liling saben saat, nyok diseneni, nyok dialusi, nyok disayang-sayang, menika segawon. Jaman kula alit mboten namung segawon, ning ya pitik, ya kucing, cempe mlebu omah kabeh. Ning anggone nyayang, anggone ngatosaken menika benten-benten. Benten kalian Gusti Yesus sing estu ngersakake mendo-mendo dalem menika slamet sega liwet, sehat bagas waras. Ora ana sing ganggu, ora ana sing rusak, ora ana sing marai pati. Gusti Yesus dados pangon menika wani mati supaya mendo-mendane tetep urip, tetep slamet. Nah menika kula kinten sing luar biasa. Kula panjenengan kedah bangga dados umat Kristen, dados umat Katolik sing pitados ing panjenengane. Lan monggo gegulang iman kapitadosan kanthi sak sae-saenipun supados kebanggaan menika estu ketingal lumantar semangat kula panjenengan mujudaken iman wonten ing liturgi menapa wonten ing gesang padinan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci.
Amin.